Ndek kae kan cek ijo-ijo. Iki asem, tapi nek sing ireng banget ngono ya manis sik kaya sing kae mau lho. Manis iki. Jebloke nyang pasir dipangan sak pasire. Iya, ada dia. Duh. Iya cek rada anu. Sik rada iku ya, kuning ya. Ireng-ireng banget. Kae lho sing ujunge lho. Kata kae lho. Kae lho. Loro kae ta? Ireng kae lho, heeh. Ireng kae manis kok. Le mangan saka kono tibake karo semut-semute dipangan.